Yo, kanca-kanca warga Laras, kita tampilkan Lintang Kairo, yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Cek. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Mukir Sari. Mukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa? acara niki wis berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Klampe Sireng. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Mila, saestu? Heeh, tenan. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Bukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng dalu Gusti Yuda. Bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh, saka Walah. dalem. Oh. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Keswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali maksudnya. Ayo, aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pocong menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pocong sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak
bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang wah saking pengin-penginnya weruh sing jenenge Lintang Kairo. Om. Rukun. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Kunci menjadi apa jenenge? Kunci menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho waduh. Iki lagune urung muni lho jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe mbiyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho Om Kiswan ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih. Matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, kang dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih Bapak. Pripun iki Om? Tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan sudah banyak. Juga. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fan-nya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, nggih. Pak Wacake. Saking ibu napa Bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Retno Parisi. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak? Oh iya Mas Gading. Nah. Kusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benake jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benake gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Ya sini. Ayo deket ngene lah ya. Mbok rasa statue. Lah ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Om? Statue ki setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah. Milenial kedaluwarsa. Padalang itu Gen Z banget, Mas. Loh, piye to iki? Ngono. Bus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Ya, kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh, ya kan? tadi malam. Ayo kok capek iki. Etok-etok kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Risa. Napa to, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Terus nyampe. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om?
Yen apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh, Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek upama urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Nyemanggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apa to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagi desane. Wis arep tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. Dik. Lah lah iya ta, tapi Keterucut, niku lek teng WA benten malih lho Pak Dara. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe ya pengestoni Om. Wah, gedhek cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng santai. Wong suntik. Terna santai ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere gak bawa ngono kowe do meneng. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Bodoh zaman aku biar ketemu pertama kali karo Bu. Pripan. Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya. Ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa Jawata
Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading dulu. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Melaku, jalan-jalan Rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Suh. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari lu neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan? Katakan. Ya. Jejer madep Terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah. Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. Iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. Bintak Gedeng Nyidam Sari. Ayo bareng Mas. Ya Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Yuk. Apa masair masadar melati aku kumbangi dan sari. Apa masair margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintange luku semono janji persediaan hati Sukuman neling netra dari noso Naroso Nalia Karep menjok ra rating.
Widam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Ha iya. Widam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bangun ayo bangun kerange ora bakalan lintangi serasi ya nak. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nano. Nalika dirai dalam hatiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakalali lagae lintange mlaku. Pun Om. Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Panggil ki wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar pria Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri Sleman. Sleman minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om, Weh. 300.000. Wah, Nggih, lumayan. terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Ya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku moga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek
ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh kadang. Panjenengan mengki kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku yo ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku wis melu sampean ya. Ha iya. Ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo? ya aku wis manembah ora macem. Oh. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo ngusuk. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sak tahlilan lah iya. Nggih. Ora. Nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku iki- saiki tak tekon lintang karo kowe. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki Kok ditanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki- Remehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae itu. Wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku no. Sesuk tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing Rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berong katon banjara aduh iragane sinawangetan
jawab eksis. Eksis. Semangat sing ngerebam. Semangat. Ya semangat wong Dahar niku wau. semangat turane akeh dhewe. Kene balekke satuse. Ha. Lho kowe jaluk dhek to Lisa? Kowe. Wo pancen. Nyaut e. Iya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. karo fakir miskol. Iya. Lalo. Pacane sarwa asri jerobak tenaku tansah kewareman waslebayang tanelilasi Turuk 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 turuk. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dini Bandung Lautan Asmara katindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. saiki no Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho Eh? Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing bedah Jangan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya kojlok cah iki. Ya wis sakarepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung sidane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki engko ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi.
tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Embanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula mban. Mban ewang ngono aku mban. Iya. Ngapa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Risa ya, Mbak Risa. Ah, Mbak Risa. Mbak Risa ya, Mbak. Masakne lek ngano. Iya, kok cape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku. Baleni meneh kowe iki. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung pripun Darayu? Bandung arepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh iya wis. Ndor ayu kula mboten kula. Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya ayo. Ya. Kena dinggo pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya Mban ya. Ewangan aku ya Mban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya Mban. Nggih, Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing jijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara putri pripun Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung untuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten nate Sumingkir. Sumingkir. Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten ngerti. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara. Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku? Iya. Tresno temenanan. Yen meng Ndara, apa Mbak? Lah Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono Mbak. Ben supaya Bandung emoh karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis.
Lek kowe tresno temenan karo aku, Ban. Sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lek kowe tresna mbek aku. Pripun? Nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresno karo aku. Ya, kok piye? Kowe njaluk bebono apa? Aku njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Apa anak Ndara? Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya. Candi. Aku njaluk candi cacahe 1000, Bandung. Iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndarayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara, Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa-apa. Panjenengan ingkang apa mau? Mau? Aku njaluk bebono, Ban. Njaluk Bandung boten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara. Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, Kargo Ban. kene gek dibuka wae, Ndara. Ah, piye iki, Ban? Sesem. Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi, Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digunggah, Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo. Ayo nanti ki pitik. Kejak kosong, Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ngitung Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng. Diitung meneh. 1 Ilustrasi. 200 200 700 400 900 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun patung. para pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh ya. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Tak untir potensione kikik ngeranjuk muni ke. Kok nganggo remote. Iya, diremot. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. patung Jonggrang
Nah, kuwi nembang. Lho, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Rian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Ayo, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Mbah-simbah warga Laras. Nggih. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, asine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang jane tuwa banget. Walah, pila to, Om? Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya, Rara Jonggrang. Lagune judule Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Nggih, monggo Mas pengendang. Yo, Mas. prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita piyogan Joko Bandung kowe aja kulangkon Beraiki kanggo kudu ngerampung Bela pati kang Mas Prabu Gopala
Prabu Pangginggan Marmoyo duwe ati sekti Bagong Bronjomasa Wah, luar biasa. Nggih. Ya, nak nduk Lintang karo Nggih, Om. ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih.